Manglono mangape tira Gendhing Maryonang tapane si Joko Loyo lir tadit nyomondro kini tapane si Joko Laya mbok gading mati sorga muning Tunjung bang terate Baskara. Gones gones nenes wicarane Berat sirat iya gones kasiwakan srana ya ya Rama. Yen sembah niring ulun kaparaga risang amarga ngerat sahananing kang mring kanan sihing dase mawe poka kang sawegong masiring telahan iwang kanan mamuju lang Astu purama sidhem. Om awit nam astu silat mring jiwang jagat karana sirang tundha kawisisaning bisana. Sono sinawung langene mlebes tumaksila stantun lawai budha. Cinantur tutur katula tulutulat ndurading paredya. Winursita upama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa. Mangyata kapas jaraning kebutuhan purwa pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung manggeng panggunggung sang murwing kota. Sekebyar dumadi ning wayang purwa. Purwakane kandha linarik runtuting basa tenging gunung Musurasa. Yen nirarsa karaos mlajari urang rasa wandi. Wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wasa nakup sang carita becik wis gumelar jero ing pakeliran. Ya iku satria mriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Ndaru Myang Kartika wis kinur buku drateng kawasa. Sahari ratri yang itri bawana purwa teking duksina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Kedung lantang kartu mangkor sini rambut kaya jawa pating krembah tetu padhaing kutu-kutu walang atoga. Burun wono myang burun tuh dadi obranan tanpa wicalan. Padhang trawan sinari sang Hyang Rendam ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalikan pukir abang merengangah lamun kaing saya dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Arka atos sebelah kanan kiri ning abange semu jenar. Kabar bawan sinare sang Hyang Basanta. Tanem to katon ijo ruyu-ruyu amang kuning kang biru moyo-moyo. Pucing gunung mulang kendanu kasiluring Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu seleng kawula dasih den rasa opo ya buka karep Tegal sawahi. Manglur sulur datan omdote sinambi sendonan sesindenan mikul garul kune. Anggiring raja kayane samane ana pirembagan Somorwangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dening kiblat papan nur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang saya baya darabati jaba kuwung. Marang datan wonten ing kamadhan kuwing Prajeng Wirata. Nuninggi garis 100 tangan kalih sewu jangkep tinega kron garing Wirata dumadi saking puru-puru bebanjaran. Sinasapan kaya benang tinampi ombak samudra benang langut kang tanpa wagut. Pegating maningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cokreng mabisik sawane kineping jurang cala kinepung guwa sirung. Kinarya susuwing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwi juru-yuru angrembuhi kaya ning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur tenandur tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjan angrangsang langit lenggak lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang bening tirtani. Iline pinara para kayune tinampi waduk binentung-bentung kinarya anggilani sawah yang pategalaning Narakesma. Pategalaning goplo jengkeng angrembuyu godhongane ambyek kowe nganti kaya manglu-manglu wit-witane. Kula kumendhem pulung simpar pun kebantu sadotan kuca cinawi tukulan kang maweh sarasaning diri. Hingga ning raja kaya dewen jaya ngrembaka lamun mangaglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tata carane kandhang anggo nancing palang laban tebih saking tindak durjana cudi sami sayuk seka kabdi akar ring nusa bangsa tuwin negaring Wirata. Wana ngimbangi gunung nganggo ngreneksa mes lestari urun tumurun rah tumerah sadya dadi urug-uruganing lingkungan. Langkung-langkung lamun tinalit sampun sami sanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada anane mumat sinamat tantoyu dinayan suwiji-wiji semapan jati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negaring Wirata nalika semono lagi mancik marang jaman kencana panjang kunjung masuk pangkula jinawi gemari pakarta tata Turaharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang sakate dhuwur kukuse turta kuncarane turta kasuring manca praja lasin tentu wau. Ingkang asta pusarane adil bangsa negaring Wirata ora kira den ucapna. Dosra Sang Nata 10. Nama wis mestani jero Sang Nata Prabu Durgandana, Sang Nata Prabu Matswapati. Nalendra pepakuning bumi ingkang agung anjejekaken kautamarisa juga madaning dampar kencana. Same babut permadani. Nalika semanten bilayang bayang sakyang Purapsara Apsari kausal pepantir jago kang sampe semewa. Yayah roping samudra daratan. Lumadatan kanton piswanipun Sang Hyang Agung tetungguling praja Wirata miwah Sang Jani para kadang miwah para putra. Ingkang sampun ketingal ngagelah bergagah yayah prait ngewu anengge menika warnani Ingkang putra anengge Raden Seta. Nalika semanten Raden Seta menggeraken punggahe para pepatih negaring Wirata. Ingkang kasih pepatih Nirbita. Para diganti dem jinem madyaning pasewakan Pranayaka samya ganting pasisiran jejel riyal rapet pepet pipit prasasatatu padhengkul datan pesela laber sakadang mara seba ing jawi ambuda kendurun untuk umbur-umbur kiterangan danu yayam bondo ing bangsa labu mayung megar menti jamur barat ing bangsa rendeng tumbahing karangan kowe jati ngarani mangsa katiga paranti tinggal tidem jinem madyaning pasewakan negaring Wirata datan gedhong kan ingkang ngubah samira tatal mampah kapiyarsa mangsa aning pradangga miwah pangli ing maranggono sigra amurwani pangandikan Datung mangguling wijining pandika Sang Prabu Maswapati ingkang dereng kababaring lesan. Sasangka kumanyar mung mangken tanpa sore. Emas-emas murabeng langit. Sritenon neng pasewakan busana maneka warna. Bapos peteng udyana myang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Obro prabanyo kang supirat kenyaring teja lelewaran lir ki laci sireng jadit wimbo kekandha amrih Katiuping maruta maruta mandu ong ong separan mangambar ungas Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrik ong sekar katung oh ngas kandhane mawe raras ratnanendriya ung ong Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara. Ora mengkuto dhisik patih Nirbita. Ayo dadekake kaget penggalihmu dene sira ingsun biji ana ngersaning manira patih Nirbita. Mbah nunuk niki. Wonten timbal ingkang adhawuh paduka Gusti kula Sang Dewaji sinuwun sesembahan kula. Pengayuhan kula wonten ing madyapada prapting belahan Gusti kula Sinuwun Prabu Durgantana iki sinuwun Prabu Masapati sinuwun. Wanter sabda tama paduka Kanjeng sinuwun ing jawi sanget wantosing manah kula. Pindurun salombo pinanjer ngalun bebasanipun. Kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Dewaji. Sinuwun Prabu Durgantana tebih saking raos kemalasan. Mbah nunuk niki. Kula tampi dawuh timbang paduka pangandika Sang Sinuwun Prabu Durgantana iki Sinuwun Prabu Masapati. Mbah nunun. Yo yo patih Nirbita. Kadi pranggon sira ingsun percaya menika dadi batal wakil ingsun. Pranata tatra ki teng kaprajan putra diakit atur kelawan panjenengan ingsun samandhang aja nganti ingkang karempin patih Nirbita. Menawa paduka bab tatra ki ing kaprajan negari Wirata tarna sadotan badhe anguciwani sinuwun. Para kala samya sayek saeka kapti karo luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Wirata. Mendhahipun para prajurit saking negari Wirata ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridane kaperang. Sawanji-wanji praja paduka tempu ing parang muka. Tartemtu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawara putung semoga kapandhemna diwanji sembahan kula. Mbah nunuk niki. Yo gawe bombong penggalih ingsun teka jangkep kang dadi aturira ora arep pakar ingkang utama tindakno selawase urip. Mbah nun nggih paduka doaken badhe kula candhi jimat namung delengan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunci sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Masawapati. Yo ingsun tama sira ngatur bekti kelawan panjenengan ingsun Ora pangestu ingsun wae tampanono Nirbita. Ih, kula pun dados jimat maripi. Ndayono kasantosan. Prayoga nunggu nunggu. Ih, sampun boten prayogi. Anak anu nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Seta anakku cah bagus. Saswane sira ngersaning pun bapa padha raharja sak piseman munggir. Seta anakku cah bagus. Tansah pinang kawidataning sambikala Rama Prabu. Sowan kula tebih saking Urubeda Cinaketna ing kawidatan niring sambikala sowan kula ngadhep marang ngersa jenengan Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Wilujeng pisowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Yo. Kowe atur bekti karo wong tuwa, ora arep pangestu wong tuwa wae tampanono nggir Seta anakku cah bagus. Ih, kula pundi dadosna jimat paripe ndayana kasantosan. Prayoga anggon mulunggon ngersaning pun Rama ing Wirata nggir. Sampun boten kirang prayogi Kanjeng Rama. Seta wonten baleng kadhawuh. Mesthi wae kowe kaget tak caketake sowanmu ana ngersaning pun Rama. Apa kang dadi pikir utawa kang mbok batin dene kowe kaget sowan ana ngersaning pun Rama? Aduh Kanjeng Rama. Tartentu kula kaget sotaning penggalih kula. Wonten mot-mot ngandika ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun turta nimbali dumateng ingkang putra pun Seta. Rikala semanten kaget sotaning penggalih kula, mboten mangertosi kula kedah alampah menapa. Tartentu kula namung saged sowan mangersa ngandika Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Aduh Rama Prabu, saestu ingkang kula tengga sasampunipun kula sowan wonten praja ing Wirata menika ingkang kula antu-antu namung sabda tama pangandika saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Kula tansah mawantu-wantu anggen paduka nyendu amuk bilih kula nggadahi kelepatan. Nanging menawi jengandika badhe paring ganjaran dumateng ingkang putra pun Seta, saestu kula nuwun sewu kula mboten nggadahi lelabuhan menapa tumrap paduka Kanjeng Rama Prabu. Lha saking mriku wonten ing mriki kula namung badhe ngrembak utawi kula nedya nungsung pawarta wonten jengandika ngawontenaken pasewakan agung wonten negari ing Wirata menika Rama Prabu. Jagat Dewa Bathara. Seta wonten banget dawuh. Sayekti nggonku nganake pasewakan agung ning negara Wirata dina iki sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Aku mung arep ngrembug sak pirembakan babagan kahanan negara Wirata sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Ih, barangipun kados pundi? Seta wonten dawuh. Apa kowe yo ngrasake padha karo sing tak rasake? Liripun kados pundi ngandika paring dawuh kados makaten. Ora tunggu sik. Bab kahanan negara Wirata sing wis ana 3 dina iki tak rasake kok beda kelawan adat sing wis-wis. Ora kaya adat sabene negara Wirata sing biasane ayem-ayem wae, tentrem-tentrem wae, jenjem bungah turta kebaeng kabagyan. 3 dina iki tak rasake kok beda. Kabagyan sing dirasake dening para kawula Nalendra Wirata ilang Seta. Waduh. King menapa saged kawontenan kados makaten wonten ing kraton negari Wirata menika. Tartentu menawi sedaya menika awit saking kalepatanipun ingkang putra Rama Prabu. Kula aturi angukum, kula aturi paring pidana, andhawaken pidana dumateng ingkang putra pun Seta. Teka padukane bali dumateng kawula. Jeriyatanipun kula menika sagah sanesipun kula dados nayaka punggawa negaring Wirata. Kula menika ugi putra dalem ngarsa Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ora mergo kowe kahanan sing werit jroning negara Wirata kuwi ora mergo anakku Seta, nanging mergo pancen ana suwijining perkara. Sing perkara iki mau nyalahi adat lan pernatan hukum negara Wirata. Waduh, lagi lajeng saking sinten Rama Prabu? Ora liya kejaba pamanmu, pamanmu ing kepatihan. Pamanmu rupa Kenca lan rupa Kencaka. Ih. Pamanmu Kencaka rupa ya rupa Kenca kuwi mau gawe dak-dakaning pasulayan sing undrane ora liya nyalahi pranatan hukum ning negara Wirata. Ih. Mula ora mokal yen to kabeh kabagyan katentreman sing tak rasake ning negara Wirata 3 dina iki luntur Seta. Anjra ingkang puspita arum. Wangkung kandhuhan rimang ong lerena tanpa kanin yen tan tulusa amengku Sang Dyah Utama Nalendra Muda ong ing Aduh Kanjeng Rama kaget sutaning penggalih kula. Sareng patuko paring dawuh bilih kawontenan negari Wirata menika werit awit dipun sababaken saking tumindak utawi pakartinipun Kanjeng Paman ing kepatihan inggih menika Paman Kencaka Rupa menapa dene Paman Rupa Kenca. Aduh Kanjeng Rama kula nuwun sewu. Sedaya menika menapa ingkang sampun kelampah, menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Paman Kencaka Rupa menapa dene Rupa Kenca teka paduka saged paring dawuh mekaten. Tur kula nuwun sewu, tigang dina menika pancen kula ngraosaken bab-bab ingkang beneh kelawan adan ingkang sampun para kawula samya kegundelan, para kawula samya mboten kersa manembah marang panguwasaning dat kamurwing dat. Satanipun para kawula mboten sami nyawiji manunggal tetunggalan dados tunggal. Ngadhem marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ya ya iki sing arep tak rembug. Iki sing arep tak rembug. Kahanan negara Wirata sing wis ayem-ayem tata titi tentrem mansinamatan daya dinayan. Bareng pamanmu ing kepatihan padha tumindak kaya ngono kok rasaku kok ora kepenak wae. Yen to sing dipatrapi pidana kuwi rupa kenca lan kencaka rupa apa ya mokal. Ning atase kuwi iki patih. Ning kepiye wae? Najan to kelungguhane kuwi patih, nanging yen to aku arep mrengkang karo kekarepane pamanmu kuwi mau, mesti wae aku ya ora kepenak. Mergo aku ki ratu sing pancen ngayomi karo Nayaka Praja Punggawa negaring Wirata. Aja kok Nayaka Punggawa, najan kok kawula wae kudu tak ayomi. Nanging 3 dina iki kok kawula padha arep ndak rangkul ngayane, padha arep ndak raketake pasedulurane kok padha ora gelem. Iki sing dadeke perkara. Engko gek-gek pakartine pamanmu rupa kenca karo kenca rupa ngrusak kapercayane kawula karo nata ing Wirata Prabu Maswapati. Lah inggih menika ingkang kula wastani. Menika ingkang kula tuju. Sampun ngantos ing sakmangke pakartinipun Kanjeng Paman rupa kenca kalian kencaka rupa menika ngrisak dhateng asma padu Kanjeng Rama Prabu. Lah iya, mula ngene. Mesti wae kowe ora urung tak omongi. Bab pakarti apa sing dilakoni karo pamanmu? Menapa ingkang dipun tindakaken dening Paman Kencaka Rupa? Sing dilakoni karo pamanmu ing kepatihan ki ora liya. Pengen nganakake adon-adon menungso ning negara Wirata. Waduh. Tuku kados mekaten. Yo. Yen to iki ngasi mengko jago saka Wirata menang lan jago saka kasepuhan kalah. Wirang bebarang jenenge bapakmu. Lajeng sinten jago saking negari Wirata? Ora liya ya mung pamanmu Rajamala. Mula seta anane kowe tak timbali mrene iki, kowe tak kon golek jago saka kasepuhan. Mergo pamanmu nantang karo bapakmu. Ayo kon golek jago saka kasepuhan. Ning ngasih iso ngalahke kridane jago saka negara Wirata sing wirang bebarang jenenge bapakmu. Seta Jagadewa Bathara kula nuwun sewu. Bab pawartos menika kula sampun mireng kabar menika setunggal hari kapengker kula piyambak ingkang dipun panggih dening Paman Rupa Kenca menapa dening Paman Kenca Karupa kaliyan Paman Rajamala. Kula ingkang dipun timbali kula dipun panggihi lajeng Paman Rupa Kenca kaliyan Paman Kenca Karupa paring dawuh kaliyan Kang Putra pun seta. Menehi dawuh kepiye? Bilih kula sampun utawi bilih kula dipun dawuhi supados-pados jago saking kasepuhan. Lajeng kula ugi tanpa rikala semanten kula mboten matur marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu, kula tumuli pados sawung utawi jago kasepuhan. Lajeng kula ugi sampun pikantuk sawung ingkang kula wastani. Lho, sapa? Kowe wis entuk jago? Nek ngono nggonku nimbali karo kowe, kowe tak kon golek jago iki mau telat. Sampun kepungkur, sampun telat. Ibaratipun kula menika sampun pikantuk jago jenengan nembe nimbali dhumateng kula supados pados sawung malih. Wah, sapa? Sapa seta? Sapa jago sing mbok percaya nggone bakal nglakoni adon-adon menungsa ning negara Wirata? Inggih menika putra ing pejagalan atmajanipun Demang utawi tukang jagal pun Risang Jagal Welakas. Putra ing pejagale inggih menika pun Jagal Bilawa. Jagal Bilawa. Ih. Kepiye kepiye? Kuwi kuwi wonge kaya ngopo? Kasektene kaya ngopo? Dedeke sepira, gedene sepira? Menapanipun ingkang ageng. Ora wong iki lho. Gedene wong kuwi sepira apa padha karo pamanmu Rajamala? Ih, kula mboten saged matur. Ingkang baken sinten to kemawon ingkang nyumurupi kalian pun Jagal Bilawa menika saged ndamel srana srana piye merinding ngono. Ih, terus menika ingkang kula maksud. Wah, edan, aku kok pengen ngerti karo sing jenenge Jagal Bilawa. Seta wonten paling ingkang dawuh. Ora sasuwe-suwe marata diage timbalana Jagal Bilawa kon ngadhep nang sae panjenengan sun. Ih, nyuwun pamit madal wasilan. Rama Prabu. Ratune Ratu Utama Patihe patelinu Pranaya katyas raharja anegare becik-becik parantene tatan mangkin palyasing kala bantu mewah bangla bangkit bangkit oh beta kang arepati. Oh, oh, mremkaten kula toto-toto kula diani bali dumateng pun Jagal Bilawa. Yo, kon teko rene rasa suwe-suwe. Nyun pamit madal pasian. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku seta sing tak rep-rep ratane Bilawa. Alon tinata trapsila Solae sami miruta tutaning Narendra Debya Yaya wikate katinya Nyadong wembaning sabda Jagat Dewa Bathara Seta wonten timbalan. Apa iki jago saka kesepuhan sing jenenge Jagal Bilawa ki ya iki? Inggih menika. Wedian edian edian. Dedege kok ping telune menungsa lumrah. Biyuh. Awake semono mongko sawangen. Halo. Drijine sak lengen bayi. Miturutmu gadane sepira? Panjenengan menika menapa? Mboten sah dipun penggalih. Wah, edian. Ana wong kok gedene semene iki sing nglairke ibune kepiye? Kula mireng kabar nalika tasih bayi nembe procot lahir saking nggo garba. Abotipun 25 kilo. Biyuh. Mesake mbokne. Inggih. Biyuh, biyuh bayi lumrah 5 kilo wis ora lumrah, lha kuwi 25 kilo. Ih. Menika pancen estu menika lelakonipun Jagal Bilawa. Wah, edan. Ngadhep ingsun kok ora muni apa-apa. Bilawa menika atos mekaten. Menawi mboten dipun timbali tartemtu mboten matur. Mboten purun matur malih sinten mawon. Menengan ngono. Ih. Wah, edan. Ning kosek kok kaya ora tau adus ngono. Ih. Mbok bilih pancen mboten nate. Panjenengan estu mboten nate siram awit menika damelipun namun wonten ing pejagalan sedinten menika saged mbeleh kebo sapi sisan le ngleti sisan le ngirisi ulamipun menika saged sedasa ngantos 15 kebo utawi sapi. Biyuh. Wah, edan. Mula ta ora mokal kabeh kebutuhan ana ing kraton Wirata kecukupan mergo pancen ana Jagal Bilawa. Inggih pancen estu. Mila kula aturani bali dhumateng pun Jagal Bilawa menika. Yo yo. Wah edan. Iki aku nyeluke piye? Nggih Bilawa mekaten. Bilawa Jagal Bilawa. Sak suwanira ngersane panjenengan padha kanthi raharja sak praptamu Jagal Bilawa. Wah. Prabu Maswapati yo slamet aku. Lho kok ora basa iki piye to Seta iki? Nuwun sewu kula kesupen matur. Niku gandeng rumiyin lingkeng nemu menika wonten telenging wana tartemtu mboten saged basa kados sanes-sanesipun. Mboten saged mangertosi unggah-ungguh basa menika ugi mboten saged ndhodhok. Saklumrahe kawula kudu basa karo ratu. Inggih nanging Balawa menika mboten saged. Kula aturi nampi kemawon. Yo. Wah edan. Agi iki aku dijangkar karo kawula. Bilawa slamet kamu. Yo slamet aku ana kersane Sinuwun Prabu Maswapati ya Durgandana. Eneng apa? Lagi wae aku tetenguk ning pejagalan. Ngenteni tekane kebo kelawan sapi. Sing bakal kudu tak jagal, kudu tak beleh, tak aturake marang kraton Wirata. Lah kok aku teko ditimbali ngadhep ngersane Sinuwun Wirata ya Sinuwun Maswapati. Iki ngene Bilawa. Anane aku nimbali karo kowe iki mergo pancen ana wigati. Kowe rek ya wis diomongi karo anakku Seta to? Diomongi piye? Lho. Kowe didapuk dadi jago saka kasepuhan? Pancen iya. Aku ditimbali karo Raden Seta. Aku didhawuhi supaya dadi jago saka kasepuhan. Nggone bakal nganake adon-adon menungsa ning negara Wirata. Aku didhawuhi supaya munggah ning Blabar Kawat jangan sincak. Lah iki ngene. Apa kowe pancen gelem tenan? Apa kowe pancen gelem tenan dadi jago saka kasepuhan? Gelem. Lahir batin aku gelem mergo iki ngembet marang ngadege kraton Wirata, ngembet marang ngadege kabagyan ning negara Wirata. Aku saguh yen tak ngasi mengko Balawa kalah. Ngasi Balawa kalah nggone adon-adon menungsa karo Raden Rajamala. Aku trima minggat saka kraton Wirata. Tenan kuwi wis tantepi tenan. Wis tantepi. Yo, yo. Yen to ngasi ki mengko kowe kalah jroning adon-adon menungsa ning Blabar Kawat njanget sinencang. Kowe minggato saka kraton Wirata. Yo. Nanging yen aku minggat ora ana meneh sing ngaturke daging iwak sapi, iwak kebo ning kraton Wirata. Wo iya ya. Ya wis kowe ora sida lunga wae wis. Kepiye? Mergo pancen iki ngembet barang jenenge kraton Wirata, ya Gustiku Prabu Maswapati. Ya wis, ya wis, ora apa-apa, ora apa-apa. Yen to pancen wis tok niati lahir batin tenan, mengko ngasi kowe kalah nggonmu adon-adon menungsa, nggonmu campuh adu atose balung uleting kulit karo adhiku Rajamala, kowe tak kon lunga saka negara Wirata. Ngewuhke. Lho. Mau kon lunga terus ora sida, terus kon lunga meneh. Wis sakarmu sak gelemmu wae Balawa. Ya. Aku gelem lahir batin nyengkuyung ngadege kraton Wirata. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk wadyabala saka negara Wirata ngewangi lekasmu? Sing jeneng adon-adon kuwi siji karo siji. Lenang do lenang. Ora kena lenang karo wedok, wedok karo lenang. Nek pancen arep wedok kudu karo wong wedok. Nek adon-adon karo wong lenang ya kudu karo wong lenang. Siji mungsuh siji, ora kena diewangi. Ya wis, ya wis. Apa pancen kadigdayanmu iso dijagatke tenan? Nek aku bloko wae pribadi ku ora duwe keprigelan apa-apa. Aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Isaku ya mung blek kebo sapi. Nek kon ngantemi wong ya iso-iso wae, nek ora ngasih duweni kadigdayan apa-apa. Seta, wonten dawuh. Kowe kok mengundang gendro kaya ngene to? Iki ngantemi wong ning kok ora duwe kadigdayan iki kepiye? Kok gek gur bras-bres. Gur waton niba, gur waton ngantem. Inggih kula piyambak dereng mangertosi. Wis. Sinuwun Maswapati ora sah nakoke oke-oke bab kadigdayanku mergo pancen aku ora duwe kadigdayan. Lho terus engko kepiye lehmu arep menang mungsuh Rajamala? Lehmu arep menang mungsuh Rajamala mengko kepiye? Mbuh. Mbok menawa pancen ana piturunge dewa ya berarti Balawa menang. Nanging ora ana piturunge dewa. Lilakno aku minggat saka kraton Wirata. Lan kraton Wirata wirang bebarang jenenge diorek-orek karo rupa keca karo keca rupa. Kaget risang kapirang rirangkul kinempit keambit. Wong dosang retaning bawana ya ki tukang walang adi. Wong ya ki tukang kutu garing, ya ki tukang ana sing jas. Wong Yo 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 Balawa yo. Yo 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 Balawa. Wis nek pancen kowe arep budal, budalo. Nanging ngentenono besok dina Selasa Kliwon. Yo. Kowe dina Selasa Kliwon sesuk kowe kudu munggah ning Blabar Kawat njangan sinencang. Yo aku njaluk pamit. Siji meneh aku ora njaluk wadyabala, aku ora njaluk diwangi apa-apa. Aku mung njaluk sedina sewengi aja ana sing turu. Kabeh nayaka punggawa aja ana sing turu, aja ana sing dahar lan aja ana sing campur karo bojone. Waduh. Apa ana srana liyane? Ming sedina sewengi ngopo ora betah? Ya wis, ya wis, ya wis. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Aku njaluk donga manekunga puja-puji ngersane Gusti. Ndongake lawan lekase Jagal Bilawa, aja nganti ana sing turu, aja nganti ana sing madang, aja nganti sing campur karo bojone. Sedina sewengi ngasi rampung pakaryanku. Kabeh nayaka punggawa negara Wirata kudu saguh ndongake karo aku. Ya mengko tak dongake. Mengko tak siaran ngumumke ndongake karo kowe Balawa. Au njaluk pamit. Munggah ning mlabar kawat jangan sinencang. Isih esuk Selasa Kliwon. Ya au mangkat saiki ora apa-apa. Ya wis. Sing ati-ati, muga-muga lekasmu bisa unggul jroning paperangan ana ing adon-adon menungsa ning negara Wirata iki Balawa. Njaluk pamit Prabu Paswapati. Edan edan sedina sewengi kok ora kumpul bojo iki kepiye karepe? Namung sedinten sedalu Rama Prabu, masa inggih mboten betah. Ya wis ora apa-apa, betah-betahke. Pak kencengi nggon kudut. Iya. Anu iki. Senengane kok ngrepoti wong wae. Nggih sedaya menika sarana kebatinan, sedaya menika urusanipun kalian Gusti Kang Akarya jagat sak digdaya digdayani wong nek mboten linantaran donga pangestu taten mboten saged semulur anggenipun nggadahi gegayuhan. Ya pancen bener ngono sih to. Iya. Kabeh kuwi kudu linantaran usaha lan doa. Iya, leres. Ya mula saka kuwi aja pati-pati kabeh nayaka punggawa negara sakjroning kraton Wirata iki mengko sedina sewengi nggone baik Balawa netepi kewajiban nglakoni pakaryane kewajibane ya kuwi munggah ning Blabar Kawat jangan dinencang tanding perang tanding karo pamanmu Rajamala tak kanthi supayane ndedonga manekung puja-puja ngersaning Gusti sedina sewengi aja mandeg aja ana sing turu aja ana sing mangan. Ih sendika ngestaken dawuh. Wah ya edan pancen Bilawa kae wonge cen tak sawang otote katon kenceng kabeh. Ih dedeke gedene ora sebaene. Inggih pancen leres. Pamanmu Rajamala kae awake gedhe ning gajih tok isine. Peng-pengkele madang. Inggih nyatanipun sedaya menika nggadahi keprigelan piyambak-piyambak. Ya pancen ngono. Ning dikaya ngopo pamanmu Rajamala kae pancen tak akoni digdaya. Pancen kae digdaya. Kawit dhisik durung ana sing iso ngalahke marang kadigdayan lan kridane pamanmu Rajamala. Inggih. Nanging mbuh, ning mbuh nek engko kalah karo Jakal Bilawa mbuh. Wong ya aku urung ngerteni kadigdayane Jagal Bilawa ki sepira aku urung ngerteni. Iya. Patih Nirbita wonten bangga dawuh. Budal kang padha sibuk asik limbukan lho. Isih yaene iki kajengipun. Kula badhe ropian-ropian sakarepmu. Ih, ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Yo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Nirbita. Purna gandring parangkilan. Arsa sang nata kundur kedaton jog saking damar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken Sang Hyang Purba jadi manggung tanggung joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil pacaring keprabon. Kawis dalam saking Mandura tindak Sang Sri Naranata. Namun katan saking Mandura gumebyar candra kadya Sang Hyang Surya.